Dek. Dalam. Udah ditulis. Ngono kaya ucul. Ngono ya tas balik mendung ora kok lagi balik. Lah piye? Wae udan kok ayo penak dolanan bendal lembek. Gemblong. Iya toh? Ora lho Mang kandengane mijeti aku. Ya pijeti ngene iki ya balesane lelah kok bengi. Kan malam Jumat. Oh, ini mau. Mbah malam apa? Mambu ra, Dek? Mambu apa? Mambu awane udan lho. Ya, Heeh, mambu hawane udan. sampean kasir petu. Udan metu nang ndi? Nari nang tengah hujan. Hah? Gemblong. Aku udah nerekek metu mulih panggang gowo siluman kertas, Dek. Ora ketang titik-titik ngene aku sak kuwi panggang enek ngono. Lumintu ya. Lumintu cara ndok bebek bendina aku ndok. Alhamdulillah ngono lho Pak. Aja muni titik wis ta sepira-pira kuwi ya Pak kudu disyukuri. Kuwi ngono jenenge rezeki. Alhamdulillah. Udan barang. Matur suwun ya Pak, muga-muga rezekimu lancar, awake dhewe sehat. Lagi 10.000-an kabeh ya iki. Kurang 100 dilarang. Alhamdulillah, matur suwun ya Pak, muga-muga awake dhewe sehat, rezekine lancar. Besok golek eneh. Kita udan-udan ini penak Dek. Mangan sedap opo. Tak kene. Lah ora lah sampean metu kat mang apa ora tuku maem? Ora no, tak cara tuku mangan mek ngerokok tok. Desa Ora ngerokok. udah ya tuku panganan to ya. Ya, kayak bisa, Ya. Tak kene.